Dini saguhing para rawuh para tamu kakung semawana putri puji syukur alhamdulillahirabbil alamin tanggap wacana tata upacara panggih pinanganten miwah tata upacara kerobongan paripurna sampun ing samangke semangga pangajeng adicara salajengipun malih menika resepsi panggih temanten. Bila saking menika para rawuh kawula gempil kamardikan panjenengan anggenipun sami wawan pangandikan kalian kadang mitra pitepangan adicara resepsi panggih temanten enggal kawedhar. Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa binasta'in 'ala murid dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. La haula wala quwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Amma ba'd. Hadirin muhtaramin kunjatur dumateng panjenenganipun para rawuh, para tamu kakung semawana putri, para kadang penderek pinanganten kakung ingkang mijil saking tlatah Waru Binatur Kuripan Sari Pacet Mojokerto ingkang satuhu kinurmatan dumateng panjenenganipun sesepuh pinisepuh sagunging para aji sepuh ingkang sampun kebaing kawruh lebda ing pitutur pono ing pamawas kiblating panembah ingkang satuhu sinudarsana mboten kala margi dumateng panjenenganipun para kaum alim ulama para kiai para bunyai para ustad para ustazah ingkang rinten dalu tansah sinandhing mring kitab wahyuning ilahi robbi awujud kitab suci Al-Qur'an ingkang pantas kawula pinundhi. Nuwun kawarga kalinggan menika kawula sumantaka jumeneng wonten ing ngarsa panjenengan Binitoyo minangka pangripta hadi wicara sulih sarira saking pamundhen kawula kang hamengku karo sopan jenenganipun Bapak Solekan miwah Ibu Solikah bidalem wonten ing Waungreja Windureja Kutareja Mojokerto kalenggane menika panjenenganipun sampun atepi dharmaning asepuh andhapaken putra putrinipun anak mas pinanganten putri kekasih kusumaning ayu Siti Maisyarah ingkang sampun kadhawuhaken nalendra mudha mijil saking Waru Binatur ingkang kekasih anak mas Bagus Ari Wiyoko putra kinasih saking panjenenganipun Bapak Bambang Sunaryo almarhum saha putra kinasih saking panjenenganipun Bapak Budi Purnomo sarimbit Ibu Sutrika Fatma saking para rawuh kalian gani menikah kaulah pinitah menikah pangir betul hati wicara saat dari kibari kaulah ngaturakan orang seneng hati corak yang badai kelampahan langkung rubin sumonggo kalian gani menikah penjeningan sesarangan kaulah derekan manungku angaturakan puja puji syukur meringarsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala tadi kihawit saking si kaulah sanipun kulolan panjeningan sakit kembal manunggal wonten dalemipun Bapak Solekan sampelu paring pujo panyestu paring pakormatan jumeningipun pinanganten kekalih kanthi kawontenan kabagas warasan ingkang ngoko kali selawat ma'asalam semoga tansah kita aturaken dening junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikali Allahumma salli ala Muhammad nabi akhirul zaman ingkang dados mustikaning jagat panutaning para umat ingkang sangat kita tenggo safatipun bincang wonten ing dinten yaumil kiamat para rawuh keparenga kalengan menika kawula badhe ngaturaken ronsen ing adicara ingkang badhe kalampahan ingkang sampun karansang karakit saha katata dening para keluarga adicara kang pindah inggih menika pambuka utawi pembukaan adicara ingkang angka kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an paripurnaning waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an kalajengaken tata upacara lung tinampen pasrah saha panampen
pinanganten kekalih pariporaning tata pocorlung tinampen ingkang minangka pintu kasingatur minangka panutup badhe katutup waosan doa para rawuh makaten kalawau mangga ngraronsoning adicara ingkang badhe kalampahan kangge ngawekani minangka pambuka sumangga kalenggane menika panjenengan sesarengan kawula dherekaken ngaturaken waosan suratul Fatihah kunjuk atur tumraping pinanganten kekalih Mas Ari saha Mbak Mai Saroh mugi-mugi Sri pangantan kekalih anggenipun gesang sesarengan tansah guyub rukun dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen pinaringana jodho kalian Allah donya temekaing alam delahan ing wusana ila hadratin Nabil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dibarokatil Fatihah. Alhamdulillah. Iya kan. Alhamdulillahirabbil alamin ngaturaken agunging panuwun Bapak Ibu mugi-mugi kanthi waosan suratul Fatihah ingkang sampun panjenengan aturaken tumraping pinanganten kekalih Mas Ari saha Mbak Mai Saroh. Anggenipun gesang sesarengan kadadosaken kalian Allah Subhanahu wa taala keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah. Allahumma mantene didongakne gak patek muni amin malah rembukan dhewe janjian ya Mas ya. Allahumma amin lan mugi-mugi enggal-enggal pinaringan talining katresnan wujuding momongan putra putri kang soleh lan solehah. Allahumma Mas Ari Mbak Maisaroh lamun to besok diparingi momongan karo Gusti Allah kepengin duwe anak piro Mas? Lho, piro Mas? Heh? Loro Mas Ari loro. Mbak Maisaroh pinten? Heh? Siji. Siji. Yes ora apa-apa siji. Siji karo loro pinten Bu? Telu. Telu kembar kabeh jumlahe 6. Alhamdulillah. Le Ari anake 6 kembar le. Disyukuri ya Mas ya. Iku rezeki katoko Gusti Allah. Weling ku aja lali Mas Ari. Jamune sing kuat ya. Telung dina pisan ngombe ndok bebek pitu ndok banyak 8 ya le ya. Dicampur karo kuku Bima. Rasa-rasa. Lah nggih. Akan nikah dinten apa Mas? Jumat. Berarti kalau wingi nggih. Wis Mas. Ping pira? Weh, ping pisan gak embu. Alah, engko bengi neh. Ditakoni guyu. Para rawuh. Akan jadi cara salajengipun malinjing menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang kajibah badhe ngaturaken waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an wekdal saha papan palenggahan kawula aturaken. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من نفس
Wanjul lil khair
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saking para rawuh puji syukur alhamdulillah rabbil alamin waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an paripurna sampun. Mugi-mugi kan diwaosan ayat-ayat suci Al-Qur'an kula waos saged nambah raos iman soho Islam kula lan panjenengan sami wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Yun pangapunten Pak Bu, ketok kok doan tengan-tengan ngono. Monggo kalih dipun dahar, dipun unjuk. Nen, umpun telas. Sinoman teh. Mboten napa-napa jenengan telasaken. Namine pengiring teng mriki-mriki niku sami grembesi isine piring. Monggo kalih dipun dahar, kalih dipun unjuk. Sedaya nggih. Ibu esing mereka kita ke awan, tengah-tengah apa ngantuk bu? Ngantuk? Walah ngerti yang ngono tak gawane bantal mau bu. Para rawuh, hanya jadi cara salah jika menemani jaman eko toto upacara lung tinampen pasrah soho panampen adi cara ngespindah jaman eko pasrah pinanganten kagung kunjuk adur dimatang penjenengan ibu ningkang minungko sesulih soho wakil saking panjenenganipun Bapak Budi Purnomo. Hanggenipun badhe ngaturaken pasrah pinanganten kagung wonten ing arsa dalem panjenenganipun Bapak saha Ibu Solekan wekdal saha papan panggenan kawula aturaken. Sumangga.